Ngene, iki usul lo ya aku ya, usul. Ya boleh Kang. Ya tentu boleh Dul. Lah ya boleh kan. Ini usulku ya. Iki ngono pastine padha penake padha ngenahe. Tak ngono Kang. Iya. Ngene Mbok ya. Usulku ya didongakno Kang. Ya Mbok. Iya Pak Gundul. Tinimbang karo kae ora pantes jejodohan ora digathok-gathoke ya ora padha cocoke. Al wong lebih baike karo aku ngono. Mesti bagus hasilnya. Mesti apike, mesti jodone ngono, Gong. Oh alah, Dul. Lho piye to, Gong? Ora kundungan nang tenanan lho, Dul. Alah aku iku ngantur lho, Dul. Lho kok ngantur ku lho, Gong. Aku iki ngono tenanan kok, Gong. Aku matur ya panane, timbang limbuk bersedih hati lho. Aku yo kasake lebih baik lho, Gong. Alok podo, sama aku lho, Gong. Pak Gundul, kepiye, Bu? Cocok ora? Yes, sepurane wae, Pak Gundul. Lah kok urung-urung sepurane wae iki mestine ana sing ora penak iki. Ngene, Pak Gundul. Yen pancen aturmu kaya mengkono tentune aku ora iso nampa kekarepanmu. Kabeh iku rasa atiku katresnanku dudu karo awakmu Pak Gundul. Alah